Selamat malam Lintang. Selamat malam Om Dada. Ya Allah. Pripun pawartosipun panjenengan Om Dada? Sehat, Dek. Sampeyan sehat Om Dada. Ya Panjenengan rawuh mriki jam pinten Om Dada? Alah lagi ae jam 10, Dek. Ya ampun nembe mawon. Iya. Panjenengan sampun dahar napa derek? Ya sampun wau sampun disiapi kok. Sampun. Kenapa? Iki kita kan tenan. Iki mau sapa to, Mas? Kucing, Mbak. Ya Allah. Karuan wong kok iki sapa ta? Ngono ki ya berkokono pripun Mas Dodok lagi pripun Mas Komat. Ngono jane. Ya. Dik Lintang. Nggih, Dalam. Sampeyan tekan kene jam piro, Dik? Kula niki wau jam habis isak dugi. Oh, habis isak. Nggih. Sampeyan saya gede tambah cantik lho. Masa to Mas? Panjenengan saya lemah. Iya mangane akeh kok. Upama dibaratno sampean lintange. Ya. Ya paling gak aku dadi bulane. Oh, bundel Dek. Berarti kowe Lah iki dadi apa ya berarti Mas? kowe bulan. Iya. Kene Lintang. Lintang. Ning dhuwur, ning dhuwur. Iya. Awake dhewe tetep bersandingan. Bersatu Mas, bersandingan tapi cocok ora ya. suwe. Nyapa kok Lah ora suwe? nyapa? Mendung peteng bledek tiyer angka kowe. Padha ning dhuwure ya. Dik Lintang, Dik Lintang. Dalam Yen Om tak ibaratno Dada. sampeane kaya-kaya sebagai bunga. Wow, bunga-bunga apa itu? Bunga mawar. Bunga mawar. Aku dadi kumbang. Wow. Sampean kembang mekar-mekare tak Kok Oh, pengamen awake ngesoy? dhewe Urung sampai mekar tak babati. tangga ki kok sirik men Lah iya tangga ki. toh. Aja sampe kowe bersatu. Iri dengki kowe. Ya Iri iya. ki kowe. Kowe nak bersatu karo liyane, aku los. Tapi nak karo kene eman-eman. Lah, Eman-eman lah piye? nyapa? Ora iso, aku cek duwe mesakne karo sing kene. Lah nyapa? Ya ben milih wong tenan to. Loh, Gua anggap aku gorila ngono. Kabar, Pak. Tak kletak gundulmu lho kowe. Kabar. Dilintang. nggih, Om Upamane Dada. kok sampean dadi sepatu no aku dadi kaos kaki. Lek Awake aku dhewe. dadi baju jenengan jadi? Sampean baju, paling gak aku dadi celanane. Awake dhewe tetep bersatu. Bersatu ya, Mas. Pamane Dek Lintang, sampean dadi mobil no koyoke pantese dadi mobil ambulan. Loh, ke ambulan? Aku sopere. Lah aku Ki mayite. Oh, mayite. Wah, awake dhewe wong loro supir-supiran. Iya ya, Mas. Wiu, kita nanti mayitnya diampirin di mana ya enaknya ya? wis to, anterno ndir los ora masalah. Lah terus? Wis supire ta? Ya. Kene mobile. Mobile. Iya. Nah, engko aku tak wedeni kowe nabrak wedek bongko padha ae. Kok bongkok terus to, Pak? Jane iki apa to kowe iki? Lah kancane iya. diibaratno mayit iki nyapa lho. Ya ora masalah to. Ya kowe kene ndang Mbok, iso kene piye? awake dhewe dadi mobil ambulan ya. Aku supire, koncoku wiyu-wiyune ngono. Omah lah kene ra gelem ndak takoni dhewe nek gelem. Wiyu-wiyu ki Dik. jane wong iki. Apa? Apa aku nyeluk dik ngono ta? Alah, emah aku. Lho, sampean antara kono mbek kene milih ndi? Ya milih Mas Dodok yang gagah perkasa no, Mas. Ya. Dipikir pisan kanggo selawase. Iki ora kok gagah perkasa. Lah Iki napa? gagah lemak tok. Lemak ra masalah kena tinggone bakso. Lah, Bakso gajih tok. Bakso gajah.
Rayu. Ngene iki Pisan, penak Mas, lho Mas, lek dadi bojoku sok ben ki penak. Penake Lek- piye, Dik? Lek tidur kan iso tidur di perutnya, yang di bantal ngono ya Mas. Aku Lah lek bantal. wonge cilik ngono kuwi kena nggo apa ya Mas? Alah, Kena gelemek sikil. Tapi entah nek wong cilik paling gak nggo geret-geretan kiri. Ah cocok kuwi Apik Mas. kuwi. Tapi boros. Nyapane kok boros? Ibarat karo aku sok ben pakaian nganten cukup 2 meter. Lah gini, iki 7,5 meter ora cukup kok. Mbak anggap aku bulldozer to kok 7 meter sekep. Lah, Ora lan Mas, isu kayak gitu. cara orang laki-laki merayu wanita yang ngene iki. Piye? Buktekno aku apa kowe? Oke, Dilintang. Ya. Mungkin dengan satu lagu ini keyakinanmu untuk mencintaiku. Malah arep lagu. Ya. Lah iki pengapasanmu. Aku suwi ra krungu swara elek. Nang. Ora tuwapuk. Iki piantun Banyuwangi lho, mar disuguhi swara elek lho. Lah iki. Lah makane aja. Iki anggitmu sapa sodik kopi pahit teko lho, lek ngantek elek kowe dituwapuk lho. Niki lho sing nguyahi segara nyampo. Moro-moro ngrayu kok terus lagu. Ngeten lho Pak, jenenge wong usaha apapun dilakukan. Kowe coba nyejal usaha. Lah nggih, sapa Meskipun ngerti gagal tetap usaha. Sapa Insya ngerti Allah. lintang cahayune kaya ngene sing digoleki swara sing elek-elek kaya suaraku. Sik, masalah ngene. Piye? Timbang urung, Eh. misi-misi nih. Eh. Iki Banyuwangi lho toh. Ya. Banyak penyanyi terkenal dari Banyuwangi. Oh. Ya, sapa sekali. contone? Iki ngene. Piye? Nek iso nerokno aku. Ha, Oh, boleh kamu ngerayu. rayu ni anu kuwi, Ah. lintang. Oke. Nerokno ya. Iya. kowe iki arep dadi contoh. Kowe iki arep dadi contoh. Niki penyanyi lho Pak, jenengan ampun nyepele komet lho. Ngomong ngono. Teng Jonegoro lomba campur sari nyanyi. Salah satu karya saya coba diomongi. Karyanya Dewa luar- Tresno niku sakniki booming. booming. Jenengan ki kok ra isin wong ingkang ngripta Om Rudi lho Om. Dewa Tresno? Iya no. Kok iso diaku-aku isi to Mas? Dewa Tresno sing piye, Dok? Jenengan mboten marah to Om, jenengan Dewa to. Tresno sing piye? Dewa Tresno, aduh sayang, Ah, gak kuwi to. aku Wah, aku ora cinta. kuwi yo. Lah Dewa Tresnomu piye? Lah piye? Ora kuwi. Lah sing Lah di, piye? sing di. Oh, Dewa. Kuwi Kuwi iki angan-angan anyang-anyang Mas. Anyang-anyang Piye to jenenge? kuwi. Dewa-dewa. Lah piye tak tirono nadamu kaya apa? Jal. Nyepele kowe. Maneng ison. Maneng Sik, Met. Dijrengke karo kae, jreng. Oke. Pas. Jreng. Maneng Sik ta. Musik Mas. Musiknya ben ngejreng Kayak to. musik. Musike munise. Nanti baru menyanyi. Jrengen go. Nah, susu iki. Tak sirmu. Ayo jono awur tak sawampluk. malah kaya kartun to aku. Sampe Mas. Ayo. Maneng ison. Maneng diloro ati. Panjalan ber. Luar biasa. Luar biasa. Wes biasa aku wis kulino ditepuki ngene kulino. Nek kowe. Bocah sak meter kotor engkek men dina kok. Lah, tenan to. Wah kebacut. Ngantek ngipli mlakune kok sono. Gacal kowe. Iki lintang botes ora. Soale sing kok kulo sik. Oke. Maneng ison. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo lagu itu pakai rasa. Ya, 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 pakai ya. Semu, rasa. semu. Dihayati Mas. Iki wis sampe semu. Alon-alon ya. Ayo grisan ya, Dik. Alon-alon Mas, wonten kelakon. Nyanyine aja banter-banter ya Mas. Niki ditata biar volumenya itu enggak kedengeran kenceng di sound ya. Kalem-kalem ya Mas ya. Seneng hatimu. Sabar ya Mas. Gregeten tak rabi lho, Nduk. Loh, Wis. gregetan nang rapi ya. Garok kene iki wis haus darah to, Mbak. Sabar, Pak, sabar. Ampune Jal, kalah. maning-maningmu kaya ngapa? Maning-maning. Maneng ison. Maneng. Lara. Kok gak iso. Jangan mapi ya Mas ya. Elek. Vibramu itu loh. Aku dinyek karo Patrick ya. Ayo pancen yo elek kok. Dodok nek nyanyi delok to. Rupane kaya boneka Labubu. Asem iki aku. Kowe bareng nyanyi kaya Pak Pris. Labubu ngerti sampean? Labubu ki boneka iblis. Apa lho? Aku iblis berarti. Ya Lah, kowe mirip, ora, Pak. mirip ya Mas. Aku kan setan. Pisan kas ya. Oke. Maneng ison. Maneng
karku Ibrane. Aku tak rungok-rungok kaya wedhus ketekek e. Ibrane ben membentuk. Iki ora pibrake ape matani kancamu. Ojone kok dodok ya. Iki lho lintange iso kok iki. Iso. Cakep. Jajal, jajal. Lha ndelok jajal. Maning isun, maning. Kok di kagandali piye? Nek kang ngene ndelok mosok gak teko ayo. Kebiasaan gendana. Ya kebiasaan gitu loh, Mas. kebiasaan ngene. Iya, ben teko kan ya karo dene mek ngene-ngene ngono lho. Lho to, ada teknik tertentu. Ayo. Nah, 1 2 3. Maning isun, maning. Om Rudi. Lha aku genah isone wong kene pakare ayam. kae lo apa-apa iso wong. Maning isun maning diloro ati. Iso kabeh. Iso kabeh, Mas. Iki tak Lah ya, iki kok iki mau. Kedawan. Iki role pedhot tok. Wis nganggo caramu sing lagu paling gampang wae. Atuk asale saka telo. Matongan apa iku tambane apa kalah ketuk asale saka telo. Matongan iku tambane watang. Apa to Pak uran kabeh. Lah mau lagune kondi to? Aku wis nyanyi bener kok. Wetone ora gatok. Jare wong tuamu wetone ora gathuk. Gathuk. Asale saka telo. Jare wong tuamu wetone ora telek. Kok marah ki piye to? Aku ngrayu iki kenapa kok mbok bacot tok gedhok terus mbok koplo iki karepmu piye to? Lek enek wong ayu ngene iki, Nggih. kudu dirayu nek nembang sajake suarane iki ning nada kaya minir. Hah? Dadi Menir. minir. Wong nembang ki enek lho, kaya rumah saku lho, pas karo nadane ning tibake ora iso amor. Kuwi enek. Nggih, mboten pas. Mulane sekali tempo ngangge kata-kata ya, sebab kata-kata ini adalah sesuatu yang bisa untuk merayu sebuah kata-kata. Sebab kata-katamu kuwi engko sing bakal ditampa karo sapa iki jenenge lintang kayu. Kata-katamu apa to kata-katane Dodok? Mergo Dodok kudu ngetokke Kata. Menika termasuk dalang penuh kata-kata, nggih. Dialang kok kakean kata-kata ki jane urusane apa? Kowe ya apa iso ngrayu kaya ingsun? Iso no. Piye kowe? Milihmu lagu keliru. Klirune piye? lagune dipaske. Madhep rono, Nduk. Madhep Nggih. rono. Tangane cekel sing apik. Ya, ya. Oh nggih. Lagu sing terbaru to. Ya. Terbaru. Deni tak nanten kan. Sekti. Waduh. Wah. Lagune apa iki? Sapine apik, Mas. Abape. Bek. Allah. Wong ayu kira abape. Ngomong aku. Kowe kok muni abape ning lintang Kairo, kowe iki mbok eling pangananmu bendina napa basa? Mulane abape ajeng kula Ngene lho, Mas. Sik, delok. Madhep rene. Hah. Hah. Wong ngene kok iso Wangi yo. Jajal. Lho, wangi lho. Wangi kok glentangan kowe. Aku rada mbliyur ya. Lha aku abapi, Nduk. Hah.
Wah, wangi. Nggih. Hah, genku dhewe. Kok enek to? Ampak mendak balik. Enak. Iki Coba nintang Mas lho. nadanya. Ngaturin apa, Oh, Pak? Ngomong dalu nggih. menika sowan mahargya marang tetakane Kang Putra saka Pak Widodo. Nggih, Bapak Mas Hanung. Widodo. Mas Hanung Pramudita. Pramudita. Ya, Pramudito. menghitankan putranya nggih. Om. Diucapkan selamat aja lali. Nggih. Rasa syukur saka Pak Widodo sekeluarga. Syutingnya di situ. Oh ya, Mas aja mbak ketokne Mas Kamet ya. Ngapa? Ora patut. Api lho kuwi. Masa apik. Sampeyan ra ngerti to ngene komet kaya apa? Paruh badan lho. Pripun? Kayak piye, Mas? Wis ku tak cerita, wah. Oh, engkau WA anak aku ya. Yang tak fotono pisan. Dongamu apa kanggo Siti kita? Buat Dek Hanung. Ya, buat Pramudito. Dek Hanum Pramudita. Ya, semoga jadi putra yang soleh berbakti kepada orang tua, nggih Mas Dodo. Nggih, amin. Ya, semakin pintar, semoga terkabul cita-citanya. Asline sampeyan nek ndongane kedawan, Dik. Lah piye? Dong- Sing simpel piye? Donga cekak ning kuwi gedhe paedahe iki enek. Apa, Mas? Muga-muga Dik Hanum dadi bocah sing bekti Bekti. karo wong tuane. Soale bekti ki sing utama. Wah. Sampeyan sugih kaya apa sundul langit nek ora bekti karo wong tua. Ngesane wong tua nelongso atine, Dik. Ya Allah. Sampeyan Mas. dadi pegawe, dadi pejabat ning ora Ning bekti ora karo wong bekti. tuane nelongso, Nelongso, Dik. ya. Pamane wae komet dagelan kondang tanggapane ngalor ngidul ning ora bekti karo wong tuane nelongso met wong tuamu. Dungare badak yo bener omong. Badak nyerongkol kowe kuwi, badak. Ning areni badake kok nelongso. Nelongso. Iso tutur we. Tapi Iya, jenenge dilambe. tetembangan do. Ayo, Apa? Dek. Lintang iki kan suarane apik. Apik. Ah, Tembang nggih. apa-apa apik. Tembang urung ditembangke sik roh judule wis ketok apik nek ditembangke. Badan Om. Sowan silaturahmi wonten Banyuwangi Cahayu. Nggih. Dalu menika mapanana dalem agung penjaripun ingkang minulya Pak Widodo. Bapak Widodo kalian Ibu Maria. Heeh, tetakane Ibu Kang Inung. Putra, nggih menika Mas Hanung. Mas Hanung. Tembange apa, Nduk? Manut panjenengan. Aku tak pengin sampean bawa ora ketang bawa. Bawa. Aku apa mau dipuji? Melok kenek, slendro kenek. Mumpung enek kancane Mas Dodok kalian Mas. Oh nggih. Komen. Pelok mon mboten napa-napa. Golek bowo. Apa mau aku dibojo iki no paling ning ndi wenting paling. Ya, Pak. Ngapa Mas? Sakit. Eh, Perkara awake. Cilik. Ayo, Dik. Manut panjenengan. pangkorina samawan nggih, Om. Rasa kuwi ta. Nggih. Buat Pak Widodo, Bu Maria dan semua keluarga besar tamu agung. Nggih. Siap. Rina saya kerasa Kaya anake Dodok ya. Sing putih to. Anakmu sing lanang ke ya bawa ngene iki iso ya. Bawa, Pak. Eh, Cuma di anakku enane kae metu ke sekolahan, lha Nah, apa? lan apa? nyolong kopine gurune. Tok nek. Termasuk bekti. Ana ndek yo yo. Nyolong kopi kok bekti. Yuk, tak omong iki tenan. Anake komen umur 2 tahun lho, kudune kan diware ngaji. Nggih. Diajari ning sekolahan. Iya. Anak 2 tahun di paring ngombe arak iki enak. Kenyek bir. Berarti ya. bapaknya dia aja ngono ya, Mas. Apa ngombe apa? Bir. Ayo Dik terus. Ora Dik. cetha ya. Karena sarasane hati ngenteni. Lho, swara ki ngene iki bocah. Aku dikipasi, Mas. Oh Jenenge perhatian. wong lanang sing beneh. ki Perhatian. ngono. Ngene terus ya. Sampai kobar ya. Kan Sampai komet beneh bar. karo panjenengan ta. Iya wis to. Gon mulih wong beneh kok. Sing putih di Masih komet go mulih lintang lho. Aku no oke ya. Aku nek Lintang risi. Aku sing mah. Aku maksa. Mah
tak gedondon sak denden sawah lho wingi. Iya wis gak apa-apa. Sawah kok dideni. Lah ben manuke ora nututi paine. Jombas manuk. Tak cilik kok wis omong manuk-manukan. Oh, ndak boleh ya. Ndak boleh. Sampeyan upama manuk seneng manuk apa, Dik? Manuk emprit. Hah, manuk emprit kurang menarik. Lah yang cocok apa? Kaya manukku lho, Be. Gagak. Oh, punya burung di rumah namanya gagak. Gagak. Oh, tak kira, Mas. Pikiranmu. Gagak cilik. Berarti ireng. Sik to, lambene ora penak kowe. Kowe ngomong piye, Mas, kowe? Apa to? Ayo terus nih, Dik. Ora tak bantuin sewu Pak Rudi ki ape ngece wong ketoke kowe. Kok ngomong gagak tapi cilik? Apa enak gagak cilik? Lah gagak ya apa lahir langsung gudi. Kowe ape ngomong nek manuk cilik ngono Lho lho. aja ngaku. Malah padha ngerti nek nggonmu cilik. Ah kene rasa siaran kok ya. Omonganmu wis gawe kupingku keri. Mbok dikili. Atiku panas e. Panas yo iyup. Sumanding sisihmu Diajeng lintang, dalam Kang Mas mangertenono diajeng. pripun Ning alam donya iki ora ana wong wedok liya sing kejaba sliramu sing tak tresani wong ayu. walamila Kang Mas Upamane kok sampean gelem marang aku, apa sing dadi penjaluk bakal tak turuti waton ora njaluk lintang lan rembulan. Gelang kalung mas, sesuk toko mas tak borong sak bakule. rumah Omah njaluk tingkat pira? 78 tak tumbasno sak diplopere. wah mobil Mobil tak tumbasno. Mobil apa senenganmu? mobil Ambulan. Mercy terlalu murah saya. apa Yang Lamborghini Ayo itu Sporot. Sport. Ya, Sport sing banter. Aku dhewe melu kler. Bojomu lho dastere ra ganti kok. Arepmu kokno gelang, kalung, mobil. Omah kok tingkat 75 ya ora men 3 ngono. Wonge mbok sing Ya ngene lho, realita. ben dinggoni dhewe ngono kan ya penak to Mas. Omah doro apa piye kok? Nyatane sing wedok gelem. Ayo lanjut. Sayang. Lah kok kuwi neh lho. Kuwi kok ya. Lah iki papat nek kene sinden ta. Tak kira nek wong ndelok wayang. Bali ndelok wayang. Lah nggih kok dipisah to Pak? Biasane Bisa wong iki kira-kira apa didu. Lah aku perasaan kan nggo sinden mek telu iki. Niki ta? Lah bareng rono kok gelungan tok. Niki kok amul dadi Sinden lho iki. Jenengannya beto sinden apa ajeng MMI? Mas aku. Lah kaya dituki wae mek tengen. Menyesuaikan video tron. Oh nggih. Kula pun Ngantek iki ora bermanfaat iki saka sukure Pak Widodo. Sindene Wah, dikasih tron. kewepek ya Mas layar. Pak Rudi lek teng Pudyatron ketinggal tuwek. Ngapur rek. Awake dhewe kudu ndereke paklirane Pak Rudi kudu iso njunjung. Ya, kudu iso iso njunjung, ngalem Mas. saranggono. Ojo jujur-jujur remen to. Pak Rudi mau ketokne Mas. Pak Rudi tok Mas. Pak Rudi, Balenono omongmu. Niki lho Pak. Balenono. Guyon Pak. Wong ngeten kok. Kowe mau ngomong apa? Komet kalau bener. Apa ya, Men? Anu pantene yo ketok wane yo jumbelas kabeh putih kabeh to. Tapi Woto. Mas aku. Lah nek wan putih kan berarti tak kira disemir. Mas aku. Ora, pancen iki pirang-pirang dina iki tak prasajake. Aku rambut tak putih pancen. Putih ke Pak. tiyang kok angger wis umur kok emoh dadi kita tuwek emoh, njaluk nom terus. Jane ape mblungsungu Sapa kowe iki lho piye? tuwek tak prasajakno. Yen wasrina Enggal hinggal ratri pelawak aja kok bojo negara ning kene kok njaluk tisu sinden. Ya Allah kaget aku Mas. Iki dalam kagetmu telat iki.
Aku keri mau. Kowe nek didok iki kaget mumbul. Kakeknya bareng kok, telat Lha ini. nek didok kowe, 10 Pak. menit Pesan, sampai. Pegang. Pesan, Pak, pesan gak? Sindene mletik kok Aja ngageti, Pak. Ora. Tisu njaluk siji kok diunek. Lah siji aku ora ya tuku. Tuku. Masamu ning Indomaret dhek terus Tak nemu. tumbasno trimo tisu, Mbak, Mbak. Ya, jan tukano saiki. Wong urip kok perhitungan. Kan kok ning Tumbas ndi, Den? nih. Jenengan bereng ya Lho, perhitungan. jan kono tuku kono ning Indomaret kono. Yo engko lebar pakliran. Lah nyapa saiki butuhe, Dek? Lah kok ora dibayar. Ya ndek lanjut nih. Yo, Dik, keringetan, Dik. Ah, ya ampun, ditutul. Wah, kuwi perhatian mbek adike. Manuk mau. Sampeyan kok ngono terus. Ditutul. Aku malah keri kabeh. Piye to? Sampeyan sing muni tul-tul aku malah keri. Ya Allah, Ditutul kono, urung tak tutul. Kowe apa iso tul-tul? Aku kan iso. Wong penggane ya tutul. Aja lho, komen Mas nek Gani. nutul langsung boroken kene. Kangge kula penyakit. Kok kaya gini sih? Enggal Hingga ratri kang kadulu. kaya bojomu ya, Met. Anu ki lintang. Wah, tebih. Tebe. Tepe piye? Jauh, jauh. Jauh gimana? Yo, apik kene. Oh, Apik kene. Jenengan oleh api bojo. Kalek wangi Jenengan- ningali live streaming piye sampean? Napa pun ngertos bojone komet to, Pak? Lha. Aku yang ngerti ta. Niki tak omongi tenan iki. Piye? Kabar yang terbaru update A1. Heeh. Kok jenengan madane bojone komet kali lintang. Lah Yang bojone komet nang omah bobote 175 kok. Dhuwure pira dhuwure? Dure mung swidak loro. Lho lho. Ajeng teng jeding niku lho Eh, jebol Mas, lawang. kuwi wong tenan apa duduk? Wong apa bal basket Lah, jane iya iki. ta, jane. Saestu niku ajeng Dhuwure teng swidak jeding. loro bobote Bobote 175. Wih, Ajeng mlebet jeding niku lho jebol lawang dijeboli neh. Badhe dijebol wis medal dipasang meleh. dhek ora dhuwur ning ngombo. Ombo mulane niki ajeng tak ijono loro ciut ngono loro. Cilik-cilikan. Bojo kok mbok ijolo loro ki piye to? Ayo Dek diteruske. Mung sliramu tanah liya tak tresnani lahir Tak tresnani lahir. Untuk marga masyarakat mapan wonten Gumuk Rejo. Tembangin Nggih. apa, Nduk? Manut panjenengan. Angenteni Angenteni. nggih napa Aku ngenteni. Nggih. Lah, ya wis cocok. tak kira lek arep mboten pareng ya Mas. Terae dalang ki dalang lunyu. Oh. Ngendikan sak ngendikan bleset terus. Oh. Ah. Kowe ora ngerti lek umben-umben aku Oli. tanggane kuwi sing bisnis uli kuwi. Ayo Dek. Aku ya Aku ngenteni Jogetan halus kok bagus kaya. kaya ngenteni mu dadi janji mutan sasumipan jroning kalbu Pak Jangkep. Janku tak jaluk janji berjanji do kang mas sirabang merati amang sirah dadi ati rina bengi aku tansah ngenteni miling-miling dijanggu miter-miter jalan paning apa ya. muka-muka Muga-muga ya, Nduk. Tatapotan sasun
kuning. Tak. Mbok digrengtengke dijaipongke ya Mas Komet. Nggih. Kaya awake dhewe ra rugi ngrawuhke guru tari saka Bojonegoro ya kuwi Mas Dodo. Lah, Nggih. Gai. menengo. Tanjake karena dhek ning sekolahan mulang tari. Tari olahraga. Olahraga, tari, wis basket barang dhek tau dadi bal barang. Nggih, kula nanti tinggi bal balan yang kathah. Amin. Sapa iki? Kelidang kaitaka pranyata janji datang citra kelangan bisa seumpama Kosek lho, kosek wong ya sampean ngadu-adu saka ngendi? Kediri ya. Kediri, Om. Oh, Kediri kok Kediri. Sampeyan tesih sekolah kelas pinten to, Dik? Kelas 1 Om Dadak. Satu napa? Satu napa SMP SMA? 1 SMA. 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 Nggih. Suara kok sewapi ini riyen anu bapaknya napa nggih seni to, seniman. Sanes. Loh, ibuke seniman berarti. Sanes. Lah ibu Kemeroh ngono. Ibu mboten, bapak mboten. Sanes. Anu lah napa? Teng anu yoga-yoga. Sanes, Mboten, sanes. mboten. No. Bapak napa? Bapak Sadian Ayam. Oh, lho saniki berarti pun mboten. Betul. Ah, Sadian Sinden saniki.
Wis tak swamruk sinden piye to iki? Tapi ta? Kok nakal. nuntun putrane supaya iso dadi seniman sukses kaya ngoten lho, Mas. Biyen ora kaya kowe kaya apa-apa didol ngono. Iya. Kreatif berarti. Pokoke ya Dini anu Dik Lintang, pesenku Nggih. siji. Dalem. Sampeyan swara wis oleh apik. Amin. nggih. Wajah ya wis cantik, wis mendukung kabeh. Pesenku siji, sampean iki kudu dikembangno tenanan. Nggih. Aja sampai pacaran dhisik, engko mendak mengganggu perjalanan pesindenmu. Karir ya. Betul. Mboten, Padane Mas. dodok sing ora tau duwe pacar. Iya, Wong Bagus. Aku tak sowan Nggih. mangsane inggih menika Kanjeng Sinun Prabu Duryudana. Endi? Sinun Semoga, Duryudana semoga. ndi? Sinun Duryudana ndi? Sinun Duryudana ndi? Duryudana ndi? Duryudana. Duryudana. Iki kerdus. Duryudana ndi? Jare undangane Pak Widodo. Duryudana. Kaya Duryudana ndi? Ndi? Duryudana kuwi Mas. Mas aku kok ya. Masuk. Simbahku muga-muga